bersama artis Gastra Budaya Sumberia Reda Sound Audio Pak Naruto Wajana juga matur thank you. Mas wong ayu kajalu ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi ake pacoba Gastra Music in the race Sambutnya Jawa Timur. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisa mrengkang kuwasa ning ati tunggu siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lapo tresno datang kandat saking jowo tarewangi tabateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyamiji yen ngomong ayang-ayang tapi sliramu sing paling tak sayang ya Dik. Gastra Music Budaya luar biasa Sumberia best moment audio terima kasih. Tresno iki